Diugemi ora oleh mlebu nek tanpa tapak asma. Nah, marang sok sapa wae. Mentas tetegaran awak saya inget peruntus. Bener. Ayo ndamul ning kepatihan adus. Ayo. Sik. Ono piye preman-preman sanggene dhewe? Kok preman-preman iki piye iki? Alah. Lah kowe ketara gentoyang kuwi mesti bar kuwi. Keselen iki mau dulurku. Weh, Bar numpak jaran. numpak jaran. Umume numpak mobil mabuk numpak jaran mendem iki. Jaran sing piye kuwi? Lho kok numpak jaran mendem iki piye? Lho. Keselen iki. Lho, mulane nek numpak jaran ngombe antimu. Sik. Umume sing kesel iki jarane ra wong kok sing bentoyongan wong. Mangking ngombe. Lu gendere kono. Wis rasa gagas. Wis. Stop. Wong iki kudune duwe totonan, duwe unggah-ungguh nek arep mlebu iki kudune kondo. Ono tatanan, ono ganggu. Lah iki lho. Tatanane kepiye? Siji. Sik. Takoni iki. Tak jelas nih. Jelas, Om. Siji. Sik. Kowe ora usah ngurusi tatanan dhisik. Lho piye to? Oh, aku iki urung ngerti kowe. Oh iya. Aku urung tepung kowe. Lah kok penak sak penakmu gawe tatanan ning papan kene. Aku Sopo? sopo Lampuh. Iya iki. Wah, jenenge dhewe kok ora ro. Lho, aku ku lho. Iku konku. Aku yo Sik. Ora sido. Cara ora sido iku piye? Nomor gonggonku didisi temon. wis rasa gagas. Ora rasa gagas bisa. Stop. Wih, wong semene gedhe medeni wong. Dewi to men. Wih, Mat. Jebule tatonan le. Sopo? Wah, preman tenan iki. Wah, Iya. preman tenan iki. Dudu tato. Apa? Panuwe. Ngenyek pangon sopo? Hei, Lino ora. Gak nembak. sampeyan pantel duduk panungan Panungan perut. Ya wedi sampeyan. Lah wane ae wane. Lah nggih. Tanya lah kuwi. Kobongan mateni lho kancane lho. Ora bolong kok. Dulur lho, Mat. Tenan. Iku ora kancamu. Gak, pateni lah. Mati yo. Mas! Modal. Mas Rayang cetak. Sampeyan. Ya lho. Ngenyek wong kowe. Pateni lah gadeng. Bengi iki jablane kita terima. Pokoke aku bengi iki melok kene. Ayo. Sing larang aku lebih sapa? Sopo? Sopo Omong. Oh, kowe jebule tunggak cucuke, tumbak pucukan. Tumbak Tunggak pucukan piye? ngono. Tumbak cucukan, tumbak. Iki. Dijamek pucukan. Ora usah digagas coro-coro iki. Coro Bali, ayo mlebu. Stop iku dilarang berjalan. Dadine mendek. Nah, ngono. Lho karepmu ya apa? Oh, ketek tuwa. Kok nerokno iki? Aku pokoknya melok sing menang ngono. Kayak ketahuan cetok sisa kok. Lah sing menang di melok lah kalau gede-gede. Iya, nek dhewe tak. Nah, Takonane iki. nggih, monggo. Coro-coro sapa kowe? Piye bangak-bangak. Kok bangka-bangka iki? Sampeyan diarani bangka. Lho aku iki mbok arani bangka. Aku arani coro iki.
Kayak orang ngerti kondangku. Karo. Cakal nih, monggo. Hei. Oi, pencilan. Kok karo bangkak. Apa kowe durung ngerti karo aku? Lah, kataku ora meleh ya. Ora ngerti karo aku. Ngerti. Sopo aku? Grandong. Lah kok grandong Ora iso. pacul sirahmu. Kuwi mesti ora ngerti. Kuli batune trimo. Trimo iso. Sapa kok? Nino karo aku. Sapa? Mboten pangapunten namung bojek. Sapa men kuline batune trimo? Grandong. Kowe kok kenal wae karo grandong. Kenal, tapi niki mboten grandong. Oh, ceritane. Kowe ora pengen ngerti karo aku. Jen mase layang setok anake pate lu gendeng. Lah wong ge. Alawan entek sing ngono poklek balong poklek sing kaya getek iki sapa? Iki wis dikok getek wis. Kaya getek sapa jeneng? Sesak. Sapa? Patene. Wis sapa? Mengimu. Layang komite. Yo, pecicilan mripate kok layang komite. Layang seto, layang komite. Wong loro padha takonan kabeh. Kondang kowe. Lho, Kondang kowe. ayo Kang Mas. Lho aku takon, nek kondang yo wis ngono kok malah. Ora. Lah aku takon nek kondang yo wis. Layang seto karo layang komite. Berarti iki setone iki Klaru. Dibalik. Kowe kudune rene. Balik kan panggon kene. Balik. Berarti kowe kena aku kono. Balik. Lah ngono. Kowe ora sewu karo aku. Wis setane kowe balik. Bener iki bener. Wes tepak. Wis kenal aku. Sapa? Santai lagi jam 1 yo, santai lo. Jam nek ra mlaku gini lagi. Jam kok mlaku lho. Kono wis barak gawe esuk pindahe nang Bantalan. Lah iya, ado. Erak. Sik, le yo. Lho. Ceritane kowe aku kowe sing cicil kowe. Arepmu apa? Lho ndekar. Lho kowe ngaco apa? Nek wani datang lho diadepi. Ojo ngono gede kono kok. Aja wedi karo gedene. Senajan to cilik kene duweni akal. Lah, Dhuwur setengah meter. lah. Orang sampe terluwe. Lho ngajak piye? Lah bener to aku. Ajang kowe. Cok bangun dari cok. Dadi. Oh, pengajak dhuwur-dhuwuran kowe. Dadi duwe kok. Dakune dibanting ngono. Dadi ya sak meter kotor kudune ade duwe. Lah, dadi dhuwur. Dadi dhuwur. Piye? Bocah wedine piye, Cak? Piye? Ora. Suwak lambemu kowe. Ayo. Jahit lambem. Lambe kok wis dijahit. Aja mencicil aja. Aja mencicil lah kowe. Piye? Aja mencicil. Akal loro iki tak tane dhuwure iki. Ya ditakoni. Dulur. Anu wong loro iki dulur. Dulur. Ada rame berblas ya. Saura member apa? Saura member apa? Aku tahu dulu. Tadi. Iki setan bluger. Iki ora doyan mangan. Ora doyan mangan. Ya guru. Lho, pateni sisan. Lho pateni piye? Ora doyan mangan iki. Pateni karepmu. Pateni dulur mbok kon mateni piye? Balik. Diwanani sentak iku ora wani. Sampeyan ketokno lananganmu. Ketokno. Ayo maju. Ketokno. Wah, ngompol. Sampeyan masih maneni sampeyan. Saudi. Dapuran cara tungkak lambem jebak kowe kok. Tak kenalan. Kenalan, Dik. Yo, Dik. Piye? Apa opo? Apa arep ngopo wong loro tekan kene? Lho kowe ora ngerti apa karepku? Lah kuwi aku ora ngerti. Kowe budek piye mau? Aku budek. Tak sebule sik. Sampeyan takoni. Yo, Sing yo apa? kowe arep mlebu ning kepatihan? Iya. Kowe iki sapa sing bener? Lho. Kowe budek piye ndang meneh?
Apa kowe ora weruh, apa kowe ora krungu? Yo wis krungu. Apa? Setan, setan kumitir. Heh? Setan jomplang iki. Lho setan jomplang iki. Setan jomplang iki. Lah sitoke lemu, sitoke krungu. Setan jomplang. Nek arep mlebu kepatian monggo. Monggo. Ono syaratnya. Mesti njaluk dhuwit. Kok kere iki? Lah aku iki wis ae kok bayane iki. Heh? Sangoni bur. Esok-esok bandang. Lha Yo, orang sini kok mentus kowe. Nek rono sa. sak corona kowe. Nek ono corona, jaga jarak. Bag penyakit to piye? Wih. Ra nyono ra ngira, Dik. Piye? Sikile wedakan. Lho, sikile sapa? Wedakan piye aja nyek kowe. Apa, Dik? Nyek kowe. Iki panu iki. Lho sikile sapa sepanunan? Patek glonteng iki. Arep mlebu to? Mlebu. Syarate Mesti njaluk muka neraka. Lah biasanya aku sing nukono kementus Nukono sapa? Kuwate. Biasane sing nukono awak dhewe yo. Dadi awak dhewe menyadari ngono. Menyadari. Orang rumati bojo kowe rek yo. Lah iki. Lah yo kan kudune sedekah kene. Sedekah. Doa calon. Nek arep lebu ana syarate. Syarate siji gas akeh. Apa syarate? Kudu duweni tapak asmane lu gendeng. Ya. Nggih. Balani. Budek kowe. Balani. Budek. Apa sing ana lho? Balani. Balani. Seneni sik. Yo iki wani ta. Ditutuk ora dhewe aku. Kudu duwe tapak asmane lu gender. Bener. Mamak mripatem. Budek kuping. Iya. Apa kowe ora weruh? Iya. Layang seto, layang kumitir ki anake lu gender. Ora iso. Lu gender Lu ngajak piye? Ayo. Ayo ngajak. Piye? Ngajak piye ayo. Kakak apa? Cek. Ora macam-macam. Ayo. Wani kowe. Wani tenan kowe. Kowe maju. Ayo, gender kowe maju. Ayo. Ayo. Piye? Ingat nek wani-wani nek ora-ora. Kowe aku nek ora wani yo wis. Piye? Wani. Kudune wani, Cek. Gak wani aku. Wis gojek sisan, pani gojek. Lho, Cek. Jelembung omahe gede ora karo. Iki gak jelembung. Apa? Cacingen. Wes, burung genahe gak satu tukaran wis esuk. Tapak asmane gorene. Lah, ngendang monggo mlebet. Lho, iki putrane kok. Buktine rasa ngapusi putrane iki gur siji to. Wedok. Iki piye? Nek ora duwe tapak asma kon bali. Gak entuk mlebu. Kowe milih balik apa mbok ayo ngendi? Maksudnya piye? Ora nyanyi ae. Lho, kowe wani apa ora? Aku nek keluarga Ora. Heh, wani. Iki. Minggir, minggir. Aku rawani kita minggir. Sapa suwani? Ini. Sapa kowe? Aku Damar Wulan. Amar Wulan. Apa karo? Cecok niki, Kang Mas. Cecok niki tiyang Emang gua anggap ora cecok ngono kowe. Mbok anggap Iki piye? Omongan lonyo. Wah. Layang seto adalah layang kumis. Ha piye? Piye? Ngerteno. Aku sing jaga paregolan ana ing kepatian. Aku lagi wae entuk dawuh marang ngersaning Gusti Patih Lu Gender. Marang sok sapa wae sing arep lumebu ana ing kepatian Majapahit. Pari kudune ngatonake tapak asmaning Gusti Patih Lu Gender. Saumpama mripatmu ora picak kupingmu aja tuli kowe. Seto kumitir iku anake Lu Gender. Diapusi anake wedok. Asmane Lu Gender. anake wedok. Ngene apa aku? Seta kumitir. Piye? Putrane Gusti Patih Lu Gender sak ngerti ku mung siji. Lah bener. Anjas Mara sing dadi aran. Mula nek kowe kabeh ora duweni tapak asmaning Gusti Patih Lu Gender, tak jaluk bali. Bali. Wani kowe karo. Wani Kudune tetekno iki. siji musuh siji. Gendang dia apa-apa lah. Ayo. Gendang bar. Betul, Dik. Kondang bar.
Sinten kemawon ingkang badhe lumebet wonten ing kepatihan menawi mboten ngagem tapak asmanipun Gusti Patih parikedah dipun wangsulaken. Oh, salah. Pripun? Wile. Salah pripun? Bener Damar Wulan. Resipun? Merga kowe nganggo tapak asmane Patih Lugeng. Sampeyan niku tiyang sepuh bodho sampeyan. Lah kok gobloke bapak? Kepatihan iki sing kagungan sinten? Bapak. Lah, kula niki anake sinten? Anake bapak. Mlebet kepatihan nganggo tapak asmane ginanipun niku kula niki. Wong anakku kok ya. Kula niki anake sampeyan. Oh, elah. Nuwun sewu, Ana apa, Nduk? ingkang lepat menika sanes Kakang Damar Wulan. Lah sing salah? Ingkang lepat menika nggih panjenengan. Lah kok iso bapak? Menapa Kakang Damar Wulan sedya menika namung nindakake dipun Kanjeng Rama Lugender ingkang dawuh panjenengan rikala semanten sok sapa wae sing kepengin mlebu ning kepatihan yen ora ngagem tapak asma Lugender kira dikepanake parikudune dibalekake. Lanjut to, nek kados ngaten ingkang lepat menika boten Kakang Damar Wulan nanging ingkang lepat Yai Seta dalah kumite. Sampeyan niku kok nggone kancane sampeyan sampeyan anjing arepe sampeyan niku sampeyan arepe sampeyan aku bener
ngerti mon. Suwe ora kanggo kowe. Rentek-rentek kok tak pacul ndasem kowe. Mo. Rama. Kanggo. Apa ya Lho iki? kuwi putrane sinten? Putrane Kanjeng Rama Lugender. Kepatian kagungane simpet sinten? Kanjeng Rama Sinten? Anak-anak ngono kok ora mau pateni lho. Umpama ngerti tak balekno asale. Mang bal. Omong ora usah cepet-cepet. Santai, Bro. Kudu omong. Aku sing jenenge kumitir. Kumitir sapa? Romo. Jane apik. Kula niki putrane sinten? Ah, sapa? Matane kok sapa? Putraku ngono. Kaya anake Suwita kowe. Sampun Rama, menika sampun cetha bilih Kakang Damarulan menika boten nepat estunipun ingkang lepat putra panjenengan kekalih Yayi Seta dalah Yayi Kumitir. Kok saged? Ya ya ta. Dasaripun pripun? Mergo kowe ora nganggo tapak asma, semenaga Kakang Damarulan tindakake dipun Kanjeng Rama Lugender. Nek kedapun saged pilah-pilah. Sinten kula lan sinten Kang Mas Layang Seta. Kula putrane Pranapati Lugender. Nek Kakang Damarulan ora nindakake dipun Kanjeng Rama Lugender, mestine Kakang Damarulan diluputake marang Kanjeng Lho, Rama. sampeyan iki karepe pripun? Sampeyan karepe pripun? Sampeyan kadange kula. Lho, sampeyan ngiwangi Damarulan iki pripun? Lho, aku iki ora ngewangi sapa-sapa, aku mung benerake ngendi sing kleru lan ngendi sing bener kaya Nuwun sewu, Mo. Ngono apa? Ayune jujune. Iya. Kula sing dugi teng kepatihan. Iya. Umpama kok sing dugi kepatihan niku Sang Dita Ratu Sri Subasiti Kencana Wungu. Iya. Badhe dugi wonten ing kepatihan kok disuwuni tapak asma. Lho, sinten kirane sing kleru? Isin wira aku. Nggih. Rama salah. Lah. Luput. Lah. Wong luput bakal Nampa pidana. Sing salah kene. Ono. Ane ngono tak balik apa? Lho. Bocah iki bocah. Aku salah. apa? Ribut. Apa? Lho, Saiki terus piye? lho aku kula. Lah nek kowe gelo piye le? Boten pantes Damarulan dagi regal wonten kepatihan. Nek kowe kandha Damarulan ora pantes njaga parigolan kepatihan Majapahit. Lah saiki Damarulan pantese piye le? Diperintah ngopeni jalan Romo. Dadi juru arek. Dadi tukang arek. Nggih. Ngeritno jaran 144. Lah patokane piye le? Lah jaran Klemon Damarulan dipidana. Lah mati. Urung nganti mati uga dipidana. Aja nganti lemu, nek lemu ora kuat mlayu, nek kuru cepet gampang lan mati. Nggih, Kudune sedengan. Lan nggih kula krungu kowe. sampun kepireng menawi to kula dipun kengken ngarep. Kowe saiki tak pecat nggonmu njaga regol. Mboten dados menawa. Paton kula menika tasih wonten kedamalan. Kowe tak pecat njaga regol. Nek yo ngono aku nggih welas karo kowe. Kowe ora tak tundung minggat. Isih tak wani gawean. Jawanipun napa? Kowe tak kongkon ngeritno jaran. Akihe 144. Paugerane jaran nggonmu ngoni jaran. Aja lemu-lemu. Ya aja kuru. Nek lemu ora kuat mlayu, nek kuru gampang mati. Kesipun sedang-sedang saja nggih. Betul sekali. Mau boten pantes Damarulan. Bocah arek tok sandangane kados. Lah kudune piye le? Daipun dilukani mawon. Dicopot. Copot le. Yayi Seta bojo kaya ngono to. Lho kok bapak sing dicopot kono lho le. Yayi. Mateni wong. Yayi Seta Kumitir. Piye? Ora pantes. Iki ra ya kemane Kakang Damarulan to kok. Ora pantes Kang Mbok. Wong arek tok pakaiane bagus sekali. Ora pantes. Apa? Menika lagemanipun Kakang Damarulan ki ambak to, Mo. Paugerane bapak. Wis. Marem aku saiki. Wis le. Pripun, Mo? Ah, yo ora pantes. Apa ngesak? Salah kok Damarulan. Ayo, saya nang arep wis ngono. Alate ana to ora le?
Mbok mateni wong. Wonten mo? Di, oleh kerjaan. Sing sabar Kakang Damawulan, Kakang. Kakang. Lah, pantes. Ding, mite. Gek-gek nang kape meriangan kowe. Nek cepet. Wes saiki diperintah kon ngarit. Ora keranjang, ora saiki ora ning keranjang kok. Anane apa, Teh? Tuna. Keranjang gong iya padha ae. Iso manggon dina kono. Pon, monggo wis perintah. Udah. Wis aku njaluk pamit. Senang-senang Kakang Damawulan. Ono, balik taman. Toh, nggih. Napa? Tutno Damawulan. Ngaten banget, Gus. Ora ngira babar pisan. Yen to kahananku sing kaya ngene. Mikala semono aku duweni gawean wujuding jogorek. Saiki wis dipecat kelawan Paman Patih Lugender. Malah aku diutus kelawan Patih Lugender kang supaya ngarit ngopeni jaran aki ing 140 Pak. Ya. Ning ora dadi boyo pangup. Paton aku sing duweni gawean kabeh mau bakal tak laksanan. Kakang Damawulan, Kakang. Anjas. Kene Kakang. Kakang. Anggone ngarit iki dilereni sak ketara. Mergo aku ngerti kawit esuk nganti tekan yang ini sampean iki mau durung dahar apa-apa. Iki sampean tak ngerti Kakang. Anjas Mor. Kakang Damawulan. Matur nuwun banget. Yen to kowe kuwi tulus laring batin anggonmu tresna kelawan aku. Nganti kowe kuwi ngirim kelawan aku ana ing tengah alas koyo. Kakang Damawulan, Kakang. Sakjroning atiku pancen aku ora bisa selak. Aku ora tegelan ramtala. Aku nyawang karo sampeyan sing lakoni nandang kaya pangkine. Mula saka kuwi Kakang, sampeyan anggone ngarep dileren duwe disik. Mesti rak sampeyan ngelih to? Aku ngelih banget. Kakang, nek sampeyan wis ngelih iki, ati-ati timam yo Kakang. Sampeyan rak yo ngelak to Kakang. Aku ngelak banget Anjas Mor. Kakang, Anjas Mor. sepurane tak suwun yo Kakang Damawulan. Kadangku sing topo dene kuwitir wis tegelan tolo tumindak dak siyo karo sampeyan sing mangkin. Diparingi gaweyan yo kuwi ngingoni jaran akeh 144. Ora dadi boyo pangup. Lho? Ambok aku sulusi. Kakang Damawulan. Banget bagus. Di. Oleh pengaret ngendi? Gon ngaret kabeh mau tak akeh jaran sing akeh ing 140 Pak.
nganti ana ing papan kene ora ana wujuding suket. Kabeh wis tak pakake kawan. Nanti jarang stilo kalian kayak punya ngaret. Kakang Damar kakang. Kok malah penak ali. Yaop ning sampe ringen. Keng nopo damaran penjangkire? Mergo aku rumangsa welas ali ku mitir. Awit iso kanthi tekan nyamene durung ngrasakake didaran opo-opo ya. Mati nggih pun. Ning yen mati aku kelangan ya. Kelangan. Tembusi temburipun. Sampeyan iki napa Damarulan? Kok sampeyan ngandakno lak sampeyan Damarulan mati sampeyan kelangan? Dulure sampeyan seto kalih kumitir. Mboten Damarulan. Ora ketanggep piye bae aku welas. Lamun to Kakang Damarulan kok piloro sing kaya mangkono Yai. Pun pantes lagi pun piloro Damarulan sampeyan nutursan nutupi perkara. Gadah samburan ketupu penjara kalih Damarulan. Aku tresno karo Kakang Damarulan. Sampai tresno kalih Damarulan. Aku tresno. Oh! Apa? Ana cilaka apa? Iki lho. Anak mesti bolak-balik kok kowe lenjas, njas. Mboten niku anake sampean. Marah sampean. Lah nek kene anak ulah kowe anake sapa? Ki anake sampean. Lah iya lek Dik. Ana apa, Nduk? Totir. Ana apa iki? Apa, Dik? Anjas mara sampun wani sinisian kalih Damarulan. Tegese Kang Mbok Anjas mara tresno kalian Damarulan. Tresno sing kepiye? Sampai ini mudeng lho apa ora? Lho tresno iki akeh lho, Le. Tegese tresno? Iya. Kang Mbok pengen dadi bojone Damarulan. Dadi kaya ngono? Nggih. Layak to, Nduk. Jas. Rikala semono wiwit Damarulan suwita ning kepatihan kok muntak-mentek morak-meret do jiwit-jiwitan jebule kaya ngono, Nduk. Pun ngeten kemawon. Wis. Iki sing ngrampungi aku. Kan kula saiki aku tak takon karo kowe, Tenane perkawis mengko pitakon kuwang sulana kanthi sucining atimu. Nek iya nek ora ya ora. Jane jenengmu iki Damarulan tak sapa? kula menika Damarulan. Damarulan apa Damar Sasongko? Damarulan nggih, Damar Sasongko. Nek Damar Sasongko ya Damar Sasongko, nek Damarulan ya Damarulan. Tak kono. Kula menika yektosipun Damar Sasongko. Tenan, Saestu jenengmu Damar Sasongko. Damar Sasongko. Damar Sasongko ya Damarulan. Menika leres. Wah, cilaka. Totir, Pripun? eling aku. Napa? Sakwising Damarulan kandha nek jenenge Damar Sasongko. Nggih. Damar Sasongko ya Damarulan. Nah, terus ceritane, Pun? Rikala ature Dwita Ratu Kencana Wungu. Nggih. Kowe lan bapak dikon goleki bocah nom-noman saka gunung sing jenenge Damar Sasongko. Lah seling ta ora? Nggih. Lah iki nek ora enggal-enggal disuwanke Majapahit, kowe kabeh nampa pidana lho. Lah kok kula mboten ngertono apa-apa. Lho jare kowe saguh Sing ngagui sinten? Aku. Lah nggih ampun jenengan sampeyan nek sapa? Sampeyan dhewe lakoni. Lho kowe nek sapa? Oh ngeten mawon. Langkung prayoginipun lebetke Pakujaran lho. Lebetke Pakujaran. Ora usah disuwanke Majapahit. Mboten. Ya. Suwanke monggo. Ayo.